tangan basah. Najanake prajurit sing dadi kurban ning taun ana Windanana wasis ora sowan ing Mentara. Ento dicoba. Kuwi kudu ngadep ana panembahan Srebat. Aja meneh mung wis aja. Ayo, rebutan. Oh, oh. Oh. Oh, setan. Yo. Eh, ora ono melayu. Mendut. Urek. Sepurane sing gedhe. Pancen tekaku ning papan kene iki mau randhat. Aku mangerteni yen kowe iki nesu kelawan aku. Ning aku njaluk sepura sing gedhe ya, Nduk. Sepura kakak. Iya. Ora sudi. Tenan. Sudi aku ngapura karo kowe kakak. Yen kowe ora gelem nyepura kelawan aku, apa tenan kowe tak tinggal bali? Joko Kemudo aja ya kakak. Aja kakak Joko Kemudo. Apa aku bali muleh? Aja kakak aku mau. Hup. Wis. Wis gelem nyepura kelawan aku? Satenane aku mau wong nodi kelawan sampean. Sepiro to gedene katresnane sampean ning aku. Ning, sampean awis janji karo aku mendut. Lah iya to? Teko ana ing papan kini tabuh loro. Ning iki wis luwih jam piro, Kakak? Mendut. Ing ngarep aku kondo. Aku njaluk sepura kang gedhe kelawan kowe jalaran ana ing omah ki akeh pakaryan sing durung tak rampungake. Pakaryan apa pakaryan? Mengko nek janjian karo wedokan liya. Saiki wis akeh. Wis akeh alasan sing kaya ngono, ora usah alasan. Ora usah kakean alasan. Wong wedok wong lanang pamite ngopi, nanging ning jaba bergembira ria karo wong wedok liya. Iku wong lanang dudu aku. Tenan. Kangangmu Kemudo ki dhewe. Lair tumu sing batin, tresnaku mung karo kowe sawiji lho. Ora ana bocah wedok liya kang dak tresnani mung kejaba kowe Mendut. Utuki tenan to, Kakak? Sineksenan langit kelawan bumi. Aku ora bakal liya. Aku wis nyekel sumpah lan prasetyaku
Kuning pengarepanmu mendut. Besok kapan tak gadang-gadang. Aku bisa gegandengan renteng. Kaya Mimi lan Mintuna. Ing besuke saumpama aku bisa omah-omah kelawan kowe. Muga wae nganti kaken lan inen-inen jare. Apa kuwi tenan kan? Aku durung percaya. Sepiro to gedene katresnanmu lawan aku kan? Kaya ngono. Coba bukteni. Ndut. Mumpung iki ana wektu kang lodang kanggone kowe nglawan aku. Ayo. Padha-padha rengeng-rengeng ning papan kene. Go nambal rasa sayang. Aku kelawan kowe. Yo. Ya to Kakang wis suwe banget aku ngenteni sampean ana ing papan kini. Kaya ngono yo. Kok sampean kamesake karo aku? Aku jane ngemesake kelawan kowe ning sepurane Tekakuran. Gegarane wong gotong royong nyambut gawe yelaken les sak Kakang Joko Komodo. Tresnaku gede banget, ora kena tak gambarke kan. Sing iso ngratoni ya mung sampeyan. Semono uga aku. Ing jagat iki bebasan ora ana bocah wedok liya sing bisa ngratoni sajroning atiku uga mung kowe. Saya-saya aku ki nguwatirake kelawan kowe lho, Ndut. Wis to Kakang, sampean ora usah kuwatir. Aku lan sampean wis suwe banget. Aku kepingin Kakang. Kepingin apa? Bebojoan karo sampeyan. Ing ngarep aku wis kandha. Yen kowe pengen bebojoan kelawan aku, semono uga aku. Besuke saumpama
Iki wong tuamu nyarujuki. Kowe kelawan aku dadi omah-omah muga dadi kaken-kaken lan inen-inen iku saumpama nyarujuki tamangka nduk. Aku kiyen sandeng kelawan kowe iki ya rumangsa seneng uga rumangsa susah. Susahe manggon ngendi, senenge manggon ngendi kok. Mendut kowe kelawan aku ki bebasan langit kelawan bumi. Kok bisa? Wong tuamu ki kae akeh wong kang mangerteni sugih bondo Bandumas Picis Raja Brana bebasan anak bondo putu donya dhewe kawan aku ki anake wong ora duwe bebasan pacukiling bale longan apa yen kowe kelawan aku ing besok jejodohan apa sarujuk wong tuamu lho. Kakang Jaka Kemuda. Siap. Tresna kuwi ora mawas bondo, ora mawas supa. Tresna kuwi ati pawitane kakang. Yen aku tresna, kudune sampean kudu manut karo aku. Ora bakal wong tuaku ora manut karo aku. Mendut iku sajroning pikiranmu nanging dhewe kelawan wong tuamu aku kuatir yen ing besuke yen ing mengkone aku nglamar kelawan kowe wong tuamu rasa rujuk lah kuwi lho Ngene wae kakang. kepiye Bukteki sampean nglamar ana ing rombongan ning omahku. kaya ngono Kondo marang wong tuaku, yen kowe lan aku bakal bebeji. Mengko yen ana apa-apane aku sing bakal tanggung jawab. tenan Tenan. aku tak kondo bapak aku tak ngelamar ning omahmu Kaya ngono ya kakang. nanging tenan kowe sing tanggung jawab ya Aku bakal tanggung jawab kakang. Wis, aku tak bali luwih isi. kaya ngono kowe mulih aku tak kondo bapak aku tak nyepak-nyepake uga rampan menyang omah lan kondo bapak yen aku bakal nglamar kelawan kowe ya Tak bali luwih isi. kaya ngono ya sing ati-ati Paranti ning omah lho kakang. yo apa yang bakal kasebatan tenan yen aku iki jujuduan kelawan mendut tamangka mendut kelawan aku ki bebasan bumi kelawan langit aku wong ora duwe dan yen mendut iki anake wong sugih iya yen pancen kaya ngono mendut penjalukanmu yen kowe sing bakal tanggung jawab sautuhe aku bakal nglamar kowe mendut aku bakal nglamar kowe mendut Kemudian lagi budidaya. Mbok menawa aku metu ki entuk gawean lah ya lumayan kanggo ngiwangi bapak, kanggo tuku beras. Muda, lho aku iki gumun karo kowe. Gumun menyang Saben-saben iki ra tau nang omah. Seneng kamu kluyur ae. Bapak ngerti bapak iki dhewean lho. aku ki jane yo masake bapak.
nek bapak dhewean ning mosok wong bocah nom apa ning omah. Ae to Pak metu ra oleh. Yo bapak iki entuk ae metu-entuk ning ndelok wayangan to, Le. Iya, Pak. Sepurane sing gedhe yen bapak ning omah ki dhewean, mapane bengi kaya mengkene. Ngene lho, Pak. Aku iki jane arep kondo karo bapak lho. Arep kondo. Iya. Yo kondo wong karo bapak mosok yo sibloko karo bapak. Nek ana krebut karepotane bapak iso bantu. Pak, Piye, Le? saumpama kemudo ki omah-omah ngono wis pantes apa ora, Pak? Kemudo? Iya. Ya kowe omah-omah. Iya. Lho. Le, yo iku sing ndak arep-arep. Yen mengkone kowe omah-omah duweni bojo, Iya. bapak memoke metu bapak ana kancane. Bapak iki seneng nek kowe meneh to meneh nek kowe omah-omah duweni putu parah bapak malah seneng banget. Tenan. Lho tenan le. Kula kanthi kuwi, Pak. Aku ki arep kondo kelawan sampean. Yen saumpama kemudo mau omah duweni bojo, bapak ana sing masak. Aha. Yen aku budal mergawe bapak sing ana sing nyawisno Golekno mangan, kopi. gaeno kopi Nah. lan sapinunggalane. Aku ki duwe senengan bocah wedok lho, Pak. Kowe tenan kuwi. Iya. Ora busi bapak, ora bodhi bapak. Ya lho, Le. Bapak iki sarujuk setuju ae nek kowe iki arep duweni bojo. Tenan. Tenan. Ya lho, Le. Heeh. Bapak iki arep takon. Nek duweni bojo iki sing pantaran karo kowe. Iki pantaran lho, Pak. Tegese ngene lho, Le. Bapak iki yen kowe duweni bojo, padha karo keluarga bapak. Ojo nganti sak dhuwure bapak. Aja kuwatir, Pak. Bocah sing tak senengi iki pelantaran karo aku, umure padha karo aku. Sing maksud iki ora mung umur padha, derajat tampakane bapak ngono lho, bapak iki ngono. Lah saumpama yen aku rabi wong sugih lah ra kok dadi apa to? Yo ndelok-ndeloke bapak sugih iki ora ikari wong loro. Malah kaporo bocah sing tak seneng iki ora adoh saka desa kene lho, Pak. Tangga desa. Tenane kuwi. Iya. Nek kowe krabi tangga bapak ora kakean biaya. Ya, yen iring-iring aja tangga-tangga ora kakean duit. Saiki mbok bro karo bapak iki seneng. Bocah raga wangsan. Raga wangsan, Pak. Dur, jenenge sapa, Le? Bapak iki pengen ngerti. Jengene mendut, anake Ki Raga Wangsa. Piye? Anake Ki Raga Wangsa. Bocah ayu, yo mendut iki seneng karo Wis aku. batano ae rasa. Ora usah. Lho kok batano piye, Pak? Le, kowe ngerti watake Pak Dimuraga Wangsa. Kepiye? Oh, Pak Dimuraga iki kedonyan. Yen kowe rabi karo ngerti rabi karo kowe iki anake. Raga Wangsa ora gablek, ora duwe. Kemana kowe duwe? Kowe dino Pak, iki malah kaporo, aku dikon rono mendut dikon lamar. aku ora setuju nek ora wani ning ndelok watake padhemu iki lho aku ora wani. Sing arep tak rabi iki mendut apa bapake, Pak? Mendut iki anake sapa? Anake Ki Raga Wangsa. Lah iya, nek mendut gelem bapak ora gelem. Ape apa? Ning aku dikon rono mendut to, Pak, yen ana apa-apane sing tanggung jawab mendut. Tenan kuwi. So. Ning barke bapak lho, ya. Ya. Nek opno ora gimana sadue bapak sing aku ora tablak lho ya. Iya. Tenan? Wong iki mau mendut kondo. Ayo kamu amar omahku. Aku wis kondo. Yen ana apa-apane kowe sing tanggung jawab lho, Dut. Jane bapak iki ora wani, ora sarujuk.
Mergo bapake ora gablek ora dhewe. Wis to, Pak, sampean anggere ayo rono nglamar sanggene bapak ayo digawa. Ya wis ya. Wong sing ngokon rono mendut to, Pak. Tenan yo ya. Sing tanggung jawab. Nek cara papane aja nuduh bapak lho. Yo, Ayo. ayo. Ayo bareng-bareng. mateni wong itu. Aku iki bapakmu kok. Bapak? Iya. Bapak kaya ngene. Saiki bapakmu kok gaul kanggone kacamata. Coba sawangen he. Lho bapak. Aduh iya. Bapakku saiki gak oleh. Biasa wong sugih iki ya kaya ngene. Ora ngono iki mau iki dina kan. Iki dene sugih tenan iki, Mbak. Iki mau aku saka bank. Saiki bapakmu nek dina-dina saiki iki sugih. Kok sugih apa nganti besok Aku kok piye? Iki mau aku kok bank. Dipun duit. Iki isine iki duit. Duit. Loh, Iki menyek. tenan iki duit isine. Loh, aku wong sugih. Toni. Waduh, Mbak. Aku mboten tenan. Rabu to. Apa? Abot. iki kanggo anakmu kanggo aku to kan. Wong duit iku mang ora hitungan mesti kelonan kok. Duit kok kilonan to, Pak? Lo. Duitku
kilo pirang juta iki mesti ana. Oh. Dadi lan tuku nukokno emas iki, Mbok. Ora usah gram-graman, meteran. Lah meteran. Dadi lan nukokno emas meteran wae. Ya, semeter pirang kilo. Dadi karek ngitung. Perkara kalung gelang. Oh, aja takon aku. Aku njaluk sepeda. Hah? Ya sepeda. Sepeda apa, Dok? Picek. Hah? Picek. Picak-picak. Heeh. Loh, Sing sepeda gudi ana kuwi lho. picak-picak. Hah? Sing gudi kae lho, Pak. Walah, Dodok. Bocah kok gobloke koyo ngene. Kae peceke ora picak. Tak kira picek kok, Pak. Wah. Kowe iku mulane sinau bapak. Bapak iki wis wulan durung marik-marik apa meneh perkara bangku sekolah. Oh, gudange bapak iki. Hah? Nek makan urung tau. Ana apine, Mbok? Bapak. Nganggone, Mbok. Sepatu lah. Sepatu. Aku iki wong sugih. Wong sugih tetep nganggo. Iki Dok. Wong sugih wis lumrah nganggo sepatu. Mbok anggap aku nggo sandal jepit gengsi aku. Wah. Saupo aku tuku sepatu sing semiran wah. Tumpuk undong sak lemari bek. Iki duitku akeh. Jasa ya ana meling-meling ya, Mbok. Kene kok piye? Bapakku kok. Lah karo si Mbok kok trimo ngene. Hah? Kowe jaluk apa mengko tak turuti? Tenan. Apa meneh iki mau? Iki mau aku tarik. Ana tamu pas. Pisang-pisang sesajine karya patut lamun tanpa apa-apa. Sampeyan. Monggo, Pak. Kang. Ana tamu. Aku sing teko, Kang. Tamu iki. Iki dudu tamu Nyi. Iki wong jaluk Nyi. Iya. Lho, tamune bojomu iki mesti sepatunan. Iki wong jaluk iki. Kono diwenehi kono. Golek-golek lo. Golek-golek lo duit sing racah kae iki. Yo. Ayo, wis biasa wong sugih ditekani wong ora duwe mesti wong jaluk. Heh. Wis. Kon mulai Nyi. Kon mulai. Iya, kon mulai. Hah? Kowe iki ra mentolo. Ene wong jaluki bagane wong wedok. Kang, kacamatamu didadak sik to. Kacamatamu didadak sik. Kono balik. Lho, aku iki Aku ora nrimo tamu. Kono. Kang, kacamatamu didadak sik to. Ki ngerti. Tetek. Lah, lho. Dot. Bocah kae piye? Wah, mateni wong. Dot. Kowe iki wong wadon. Lah iya to. Kudune
centengno malah kok congol-congol ngene. Wah, cilaka. Piye Pak wong ora kulaan? Kok ora kulaan? Jaremu lak ngono lah ora kulaan, dek sedakono. Najan ora kulaan ya, Dok. Kudune ya didol larang. Wah, pateni wong. Malah kok nenek-nenekno. Ayo ulang-ulanganmu menawa ngono kok Pak Jare sampean kon dadi wong wedok iku kudu nyah-nyah. Sing sedekah wong ora Sedekah? kulaan, jare ngono Pak. Nek sedekah kaya ngono ya, Dok. Wah, pateni wong iki. Hah? dikandhani sing tenan kok wedine iki karo kowe, karo sampeyan wedine. Kowe iki sedekah kena. Wujude aja iku ya, Dok. Banjur wujude ndi? Wujude nek sedekah ya wujud dhuwit kok aneh. Kaya ngono. Hah? Mateni wong iki. Utamu kok digasan. Wah. Ki, Iya to, Kang? nek kurang mangan Pak Kelo, diwenehi sego iki. Sakake aku iki. Lho iki aku iki mertamu kok, Kak. Kaya segone sapa lah wong berase wentek ora mok wae duwe. Nek kaya ngono kowe iki tamu to? Iya. Kowe bertamu. Kowe iki mosok pangkring karo aku, Kak. Ora. Lho lah iya. Biasane- Lho aku iki elek iki dulur lho, Kang. Hah? Aku ora duwe dulur kaya kowe kok. Dulur Iya. kok sugih-sugih. kok. Ndak aku ini aku wong ora gablek, ora mbok aku ora apa-apa. Ning aku duweku ya iki aku tak kei iki, wong iki tau tak atur aku dhewe. Hah? Tak kira kowe wong iki tau atur aku dhewe, ora gablek. Kowe kirene gawa. Gawa gawan gedang iki mau. Iya wong iki tau atur aku dhewe. Ayo iki biasane kaya Siwanala iki kulino klangen aku iki. Kaya Lho, jenenge dulur yo ngerti ya, Kak. Menangane dulur apa ki yo ngerti. Ya, iya ora apa-apa. Lah iya. Iki kok weneh aku. Lho iya rek Lah, aku. gede-gede. Gede. Mandes iki, Mbak. Marek biasane kang manuk lek gedang. Lah iya lah, Pak. Biasane iki Sampeyan klangen aku senengane gedang. iki, toh. Wah, apa meneh kok gedang susu. Ya, Pak. Enak to, Pak. Piye? Anak wedok kurang ajar kok sih. Lah piye to, Pak? Ulang-ulang ya kaya ngono. Wis sing ngono tak dulang. Lah iya, kepengin dulang wong tuwa iku nek didulangno. Bapak wis kandhe untu, Pak Pamahne. Eh, Pak Pamahne. piye? Kandhe untu, Pak Pamahne. Apa? Bapak mana? Wis kene Kowe iki kene. Lah sampean yo guguh lho, Pak. perkara juga nek gedang ora iso ngulu lho nek. Ayo, tangan lho, Pak. Warak sing warak, warakno. Neh. Wes, wah sitok ae rasane ngene. Wah. Weh. Wes. Kelangenanem lah iki to, Pak. Iya, perkara gedhi-gedhi iki kangen aku. Lah iya. Aku nek cilik moh. Kepengin rek. Ora, Ora. iki tau aku kok. Ngono. Anu, Nduk. Iya, perkara suguhan. Kono. Engko diwenehi Pak Mde ya. Ngono. Iya, Kakek guri. Pak Guri wah diwenehi ya ditampani. Heeh. Engko nek dibalekno kok ya ora pantes. Kang, Ana apa? nggonku teko kene iki jane iki ana perlu. Tekamu mrene iki ana perlune. Iya. Utang dhuwit apa piye? Ora, Oh, biasane utang ngono kok. ora aku wis duwe dhuwit dhewe saiki kok. Biyen urung kok sahure meh utang neh iki. Ora, aku gak utang. Tenan? Tenan aku ora utang. Coba nek ora utang. Biasane mrene iku utang kok. Nggonku rene iki aku arep kondo. Nek ponakmu iki arep njaluk rabi. Heh, Ponakmu muda iki lha apa njaluk rabi? anakmu Heeh. kepengin rabi. Iya. Ayo perkara kepengin rabi malah kok kandakno karo aku. Lah kowe iki Pak Dene, kowe iki dulurku Kang. Iya nek aku iki dulurmu. Apa kowe iki kepengin ragan? Banjur utang.
Ora. Nek kowe utang gampang kok. Gampang. 1000 nyaure 2000. 1 juta nyaure 2 juta. Kang, aja akeh-akeh ora elok. Lho iki lho awak dhewe kepen sugih. Ayo iki yo dulur. Lho anakane kok Nek perkara dhuwit ora ana dulur. Kang, lho anakane kok kado karo Mekar. Lho Mekar ora sakmono lho Kang. Anakane kok 1 juta kok 2 juta, Mekar kok apa 100. 1000 mok 100. Lah kowe butuh pira? Lho, mutok yo sithik ae ora akeh. Lho perkara ewa butuh akeh lho, Di. Mesti puluhan juta. Nggonku rene iki ora aku ora njaluk utang, yo ora njaluk sumbangan karo kowe. Oh, mrene iki ora utang dhuwit to. Ora. Oh, saka nek ora utang dhuwit. Ngene lho. Jane iki yo mau aku kandha nek ponakmu iki arep njaluk rabi. Yo ora doh saka desa kene, ngono. Jebule iki ulem-ulem to. Lah, Ulem-ulem nek ponakku arep rabi. Rabine iki ora saka desamu. ora. Malah kaporo saka desaku kene. Dot, Piye, Pak? sing dikarepno kemuda roh kowe. Hah? Sing dikarepno wong wedok kok. Kemuda kowe ngerti? Bocah saka kene. Apa kancam kae apa piye? Kancam kae apa piye? Kowe iki ora usah mesam-mesem tak tuntak lambemu lho. Aku kok Aku piye? Aku ya ngerti kok, Pak. kowe ngerti? Oh, ya jelas ngerti. Ya, nek kowe ngerti ora apa-apa iki tak kanjekno karo Samde. Piye? Nggon kandha ora adoh saka desa kene iki. Sing disenengi anakmu, ponakmu iki yo mendut, Kang. Heh? Mendut. Piye? Sing senengi anakmu iki, ponakmu iki yo mendut. Kemuda seneng medhot. Ya, Kang. Jane matam iku picek kok piye? Hei. Kok anakmu seneng karo anakku medhot iku? Hei. Nek pancen karepe kaya ngono, bandame pira? Sapi pirang lagi? Hei. Duwe pirang koper? Omahmu jejer pira? Kok malah seneng medhot? Wong jejodohan iki ora bondo donga, Kang. Kok jejodohan iki seneng padha seneng. Apa pancen wong seneng maringi weteng? Hei! Nek pancen turuti seneng, wah! Anakmu bongko kaliren oleh anakmu. Jene wong jejodohan iki yo nek wong ngerti. Sumben pendut lan kemuda dadi bojone. Kemuda iso nyambut gawe, iso kepenakno mendut. Ora! Jenenge aku wong tuwa. Wis diundang bapak, iso mapakno karo anak. Nek aku ora bisa mapa anakku, wah. Nyawang anakku sengsara, dununge menang endi, he? Ono. Bali. Apa? Ora sah seneng karo medhot. Karepmu piye, Kang? Anggonmu ngelamar menyang medhot, tak tolak. Kowe lha apa? Pak, aku tresno lho karo Kakang Joko Kemuda. Seneng ya seneng, kudune delem-delem. Kang, elingno anakmu. Elingen anakmu wis gedhe, Kang. Anakmu ki wancine duweni bojo, nek kowe kaya ngono terus desa iki anakmu dadi perawan. Aku wis elingi. Aku wis bisa, wis diceluk wong tuwa. Kudune bisa menahko karo anakku iki. Mulane iku mesakno anakmu, Kang. Anakmu wis gedhe. Ki aja kok nuruti karo senengmu dhewe.
Mulane aku muga sing kaya ngene aku kepengin besok anakku bisa bahagia mulya uripe. Aja sengsara saupama mengkone entuk kemuda. Kang, ya wis ora apa-apa. Nek kinolak karo ponakan ora apa-apa. Ngene Kang ya. Wong rene iki aku nggawa gedang. Mbok pangan loro. Saiki gedangku balekno, Kang. Piye, Di? Gedangku balekno. Nek kaya ngono iki mau gedang tandha nglamarmu to. Lah karek ngono kuwi karek kowe. Iki Di. Nek aku balekno piye tak ijoli dhuwit ngono piye, Di? Ora kudu balik gedang. Aduh, pati. Utahno. Apa? Waduh. Ayo lanjut utahne. Iki sing siji seh kok. Iki sing siji seh. Engko tak ijoli. Ora kudu. Di. Kowe anggere mbrot nututi kemuda tak saduri sampe nang ngerepe. Aku mau duweni mantu kemuda. Kemuda iki bocah apa? Bocah saben dina klontang-klantung. Saben dina menyang warung. Apa mari kewetengmu? Ora apa-apa, Pak. Tresno kuwi wuta. Tresno kuwi ra mawas bondo, ra mawas rupa. Ning ati, Pak, pawito. Ning wong tuwa iki ora seneng nyawang kowe sengsara ya, Dok. Nggih. Kowe iki cocok. Aja entuk metu. Gila, Pak. Kowe cocok. Jarwa Purwa Tegal Basang Nekas Kara Aku mangerteni yen kemuda iki gawe wirang kelawan bapak. Mergo aku seneng kelawan menurut bapak. Mergo aku wani ngajak sampean ning pangarepane muda. Mergo kabeh mendut sing ngongkon bapak. Aku njaluk sepuro karo sampean. Mergo saged gawe wirang kelawan bapak. Jane bapak iku ora mentolo. Mergo anakmu siji. Wong kowe tok ning kowe mirah-mirahke padha. Paten ora aku ora dadi apa, Pak. Mudo. Bapak iku ora jagale menungso. Oh kowe pin. Kok mendo karo bapak. Pitoto pekasat kondone bapak. Wis pirang-pirangke bapak kok ngono. Urung keng ngomong karo medhot. Ora bisa.
seneng kelawan mendut. Aku wis kadung tresno kelawan mendut. Senajan to piye wae bakal tak lakoni. Bapak bebasan aku mau pateni ning pengarepanmu. Bakal tak suruhke kelawan nyawaku sesantiku. Yen aku ora bisa urip bebarengan kelawan mendut, tak entengake patiku, Pak. Tak entengake patiku. Apa aku kudu kendhat? Kudu kendhat ning pengarepanmu. Yen ngono, lelakonmu padha karo lekane bapak biyen. Bapak biyen yo seneng karo bocah wadon nanging Rek. Wong tuane sing ndak seneng ya bojone bapak. Ora disetujoni biyen kita colong Rek. Colong, mendut. Ya